ngene kok ana daki lah kok anyep ana. Rendange 55. Niki nggih anu iku ta? Dewa untung. Dewa untung. Pen go terong ah. Sing larang iki rekan. Iya 7000 ya ora tau. Jangki ku liwat. Ora tau rego terong sak ngene. Jangki 55. Larang ranjange berarti. 7500. Ini pitu setengah. Terong. Satu lapis jangki. Nyantol. Aku tetap dalam kayak arah-arah sedikit. Jadi kan nomor. Iya nomor lengo. Nih tahu aku tuh sih kan. Yang jauh. Tidak boleh kayak itu. Aku dodol bengkol lah ora. Kate live streaming gak iso aku. Aku dodol bengkol sing gede ora 20.000 sak kula. Mau. Nah. Lah kate ane sing larang. Terongi sing larang. Pati saiki wae. Oh. Oh. Apa sih kerupuk ah?